Jud, lawe menapa ro panon kok wedi? Sopo sing wedi? Lah nek ra wedi nyapa, Mlayu? Aku pa mlayu to, Nyok. Asline aku mulai kebelet ngising. Lah ngono kok ya mbok susul lho. Oh, alah kowe mang bleng ngising, Pak. Lah ngono kok ora omong kowe. Lah wong ngising mbok kon omong arep mbok pangan pisan mau piye? Lah aku temenan tuntul ya kena to. Potonganmu kaya pentulan, omong kok jeplak ae. Ya dok dhewe kono to. Lah niki ya ngono, Plun, wis ro wong ngising ya mbok urus. Wis rasa padha kakehan cocot. Malih rambut ngising aku. Eh, lah warung kemang sedane biar aku bayarin. Gampang wile urus aku tonyo. Awak murah usah melok mikir. Kuwi wis langganan aku. Wis tonyo wis entuk wenang usah bos ndut iki. Pokok dino iki awake dhewe dilos ki engko. Ya ta, Bos? Lah ndang, saiki awakmu pengen mangan apa? Bos, sate gulai banyak anu piye? Hahaha. Eh, aku selawas surup wong tau mangan kuwi. Ruwe ning gambar tok. Sate gulai banyak ane apa to, Nyok? Liyane ora enak to. Sik to, Bos. Sate ora termasuk makanan sing wis berkelas to. Berkelas lek bagimu, lek bagiku ya ora. Eh, ora piye maksudnya, Bos? Ora wani, Nyok. Aku kan duwe penyakit darah tinggi to. Walah di, bakno bose ludurane inggil. Wah, darahmu soto babatake, Bos. Lek sotone ra apa-apa di babate kuwi lho sing berbahaya iki. Bahaya piye to, Bos? Iya lek sing kebabat sikilmu ora apa-apa, Nyok. Lah lek sing kebabat gulumu, kok gak malah modar wis do mbadok kowe. Maksud soto babat soto jeroan kuwi lho, Bos. Ora dibabat gawe arit. Justru kuwi di sing berbahaya iki. Eh, berbahaya piye neh to, Bos? Kolesterolku lho pikiran. Atuh, rodok soro gingku, Nyok. Arep mangan enak ora sido kelakon. Lah terus piye? Sing duwe duit tibake penyakit tok. Aku kae kan tau omong to di. Lek asline awakku ki ra patek sehat. Wis ngene, Bos. Ki enak tur yo aman. Rica-rica kirek ya. Malah kuwi. Lah napa neh to, Bos? Kok geding aku. Lah mosok aku arep mbok kon mangan sak komunitas gedhewe. Yo ya. Lali ya, Bos. Aku lali ya. Nah, kuwi kanca sak komunitasmu. Mangkane kuwi. Lah terus iki mbadoke kapan? Wis to manut aku, penak-penak. Nyapa raimu tak kopruk pisan engko. Nyapa tuntut aku lu bermangan temen ku pedes. Lah mbadoke urung aku pesen. Oke. Oke, Mas, Mas. Ali Mas. Beh, kok gablas to? Silahkan masuk, Bos. Oke, Bos. Oke. Kosek. Oke, Bos. Lah, ini lah makanan favorit tur aman kanggo aku. Ini kayak rantep, Bos. Kanggo aku ya rapopo timbang rambadok. Udah kenapa tuh, Bos? Aku dancok! Bos, ini ngawin lo tuh, Bos! Lah, ini yang ngono lah, Mas. Sirun dibuka, sebuah inceng. Mangkane rasa biayaan. Kaya orang rata mbadok. Iku wis aku tak tanduk ya, Bu. Kowe iki nguntal ae urung wis geger tanduk. Wis tau engko mbadok kok sak jebule wetengmu gak apa-apa. Oke, Bos. Lagi pentol apa kerikil atau kok cilik-cilik ngono? Kurang gede ndak sih kancamu iki ketono. Umumnya pentol, Bos ya. Ukurane sak mini iki lho. Karek gagal kaya kakan cocot kabeh. Eh, Mas. Sik, dino sik. Apa, Bos? Ya bang goreng iki, Bos. Di sana, Bos. Oke. Iya, Di. Enak. Enak, Nyok. Masalah. Jadi cangkem pojok gelangan urung-urung kok wis mentek.
Oke. Eh, bos. Nyapa kok duduk-duduk? Melok mangan pisan gak popo. Mas yo bakso mungko pangga tak bayari. Oleh ta? Oleh los. Oke. Bos, tanduk bos. Jika dia bos, los. Ih, nyok, tanduk aneh. Gak sedut, parah aku. Gak kuat utangku. Lewana aku tak tanduk ya. Gue tanduk, oh, tak antainya rem laku ya. Ayo nyok. Aku neh mas. Oke. Sampai neh lo ya rapopo. Beh, aku suruh warak mas. Beh, warak tenang dia. Beh, tenang nyok. Yuk lagi iki aku mau bakso rasanya nok enak emang. Ya bener omongmu tidak jenengnya suko pari suko. Mantap. Dengaran gitu tok. Duitnya semakin nyok. Ya, iya tok. Wah, itu bisa di los man. Loh, duitku kok renek. Masuk karut yang kali. Iya, iya. Mas, ya lo banyu ngombe. Aduh, aku ngelani gak gue mas. Piye toh sama satu kali bakso sama nembiyane kok orang gue banyu ngombe. Sing tenang, sama nanti kini disik, tak jeluk ini warung ya. Hah, jauh suwi ya. Oke. Iya teke, baduk orang bayar kemayi. Woi! Matrai celeng-celeng ranggena. Untungnya aku mau melok mangan. Jatuh prayo min jeru. Tapi bandane sapa ya mbok usungi kaya ngono ki? Arep nggo opo iki? Iki lah kok nyileh gone wong wadah kono lho mbok. Arep tak nggih ritual. Wae iki jane pok gendeng to le, wong awan-awan kok arep ritual ki. Lah lek bengi peteng iki mbok. Nek iki wis kedien le, lek bengi iki peteng, lek awan yo padang. Lah nyapa kok ora dipadang kabeh ae. Nek mbok atur ngono, PLN yo jelas bangkrut. Wis to mbok, meneng wae. Indonesia lagi kena pietoki. Aku tak ritual sampean nyindeno. Oh alah le, mbok iki swira tau tanggapan kok mbok kok nyinden. Lali pora kingku. Mangkane kuwi mbok ayo ndang diunekne. Ati iki lho wis ngeres mergo swira oleh tanggapan termasuk aku. Masa alah le, mbok iki ra nyongko. Awakmu ki ketoke gendeng. Ning sing ngerti karo kahanane para seniman. Yo wes, nek ngono, ayo gendang disumat. Ayo, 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 ayo. Yo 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 yo. Kita baris biak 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 siaga siaga
to? Olahmu aja ke sini-sini aku. Aku ya wis ngene iki nyok. Mbah napa? Anggrek krungu gamelan jaranan. Awakku otomatis gerak dhewe. Bengi mbok atur ngene kancamu ya wirang tetep lonto. Lah pura melok joget kok muni wirang kowe. Aslinya aku wirang joget lho, Pak. Tapi ya mbah awakku gerak kabeh. Piye iki? Kok geting aku. Enak nyok. Ayo ngono. Ya. Lah kok malah padha joget beneh porajane. Isin-isini wong. Disalah ora pantes. Leraimu lek kok ngoroi wong. Dek-dek melok joget kok. Masuk aku ketok joget. Rumah aku ora iki. Lah wong telu padha joget kabeh ora krasa piye to kok geding aku. Masuk to, Nyok? Oh iya, Ndut. Piye to ki? Ya wis ora apa-apa. Mandak joget ra mbayar. Wis to manut aku. Penak-penak. Tak rasa ketis jawi kok susah dilakoni. Jane menapa sih dipakosi. Hop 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 hop. Kancaku dadi Mas. Iya ki Dut, kudu tambahan iki. Lah dadi tenan ora kok kayak mendem. Nek mendeme ora, alkohol kok ae goro no. Mbah. Sopo jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen kowe pengen tepung aku le. Aku Kakek Sugiono le. Sing manggon ning komplek jembatan Semampir. Lah kono wis dibongkar, mosok pangkat jenik kono. Yo ora rong le. Menoleh nek info panggon sing mending mbok ya aku dikabari. Cara nggon saliyane ngono kuwi, Mbah, mosok ora gelem. Sembarang le. Pokok aja adoh karo bekengek. Wah, berarti wong ki nalika uripe senengane mblalon, Dut. Wis gampang, Mbah, engko tak golek ning nggon. Sing penting saiki ndang metuwa teko rogone si jabang bayine penyok precet. Ya. Aku kelem metu teko regane penyok. Tapi aku duwe penjaluk, turu tono panganan senenganku. Wah, di kembang di. Kembang. Sing akeh di. Ki Mbah. Ora gelem kembang, menyan, menyan. Panggah ra gelem. Gula no minyak, minyak. Ayo cepet. Sik ya Mas Bro ya. Sabar sik karo ngenteni segone ben mateng. Heh. Yo Mbah. Oh iki gendeng piye to le? Mbok kira aku masih angin kok piye mbok kayu PPO iki. Aku mau kanan ngono kuwi. Piye di? Sembarang-barang ra gelem iki. Wis sing tenang Dut, aku roh ki. Nandut, kak no. Kilo Mbah, seneng kamu. Nah, kilo baru mantap. Nah, tenang toh. Nalon-nalon. Wah, diatur ngono ketek kuwi nok sing warek. Yuh. Katrah demit kere. Oke. Wes Mbah, saiki ndang mulih ya. Mas, tarik. Mari iki. Gak wes, Dut. Gak dadi aku. Tak kira mbok jikone bakso, mbok jikone Dut. Dapurmu arep golek kesempatan wis entek pirang-pirang mangkok ngono. Lah iya.
Daniel nak menjadi. Ayo cah, pak gelarannya separi porno gamelannya kayak dikukut. Yo, toki. Bok dia, kancaku udah digambui, harus dikukuti toh. Wes bar, ngerti sore peraki. Yo, dah kancaku piye ki? Piye toki, keting aku. Terus piye ki nyok? Alah jarne ae lho, paling dumite ra betah karo ambune gendut. Lha iki ambune gedhek. Ayo. Wis ana. Hoi. Tenang bos, sabar. Aku wongmu bos. Gantok aku lah kok malah tinggal toh. Loh, kok cepet pendut marimu? Ra cepet piye? Aku lho arep dibacok karo anake Samirah. Eh, jane manut ae. Ngono kuwi sing dibacok setane duk kowe. Ola raimu, ya bener sing dibacok setane, tapi wingko sing tugel lho panggah guluku. Noi piye to jane? Jere jam 6 arepe rene ngeterne dhuwit. Dintenteni ra teko-teko. Genah sela awan pora jane. Beh. Wis tak paranane eh. Wong gak omongane. Lha nuwun. Pak No. Eh, Mbak Noni. Tumben susu wis tekan kene, mosok kangen. Rasaku malah piye numbane. Monggo sampe narak teng lebet. Pun mriki mawon, Pak No. Sampeyan karepe piye to, Pak No? Semoyo moro jam 6 dinteni ra teko-teko. Loh. Aku nyemayani sampean apa to Mbak Noni? Sampeyan iki kan moro ning omahku to Pak No, nyilih duit. Mosok wis lali? Sik ya. Padahal aku sedina ndingi ora nyang ndi blas Mbak Noni. Kok sampean ngomong ngono? Jangan-jangan ku salah orang. Ora Pak No, ora salah orang kok. Soale liyane sampean ora mungkin aku wani nyilih duit. Wah. Iki jelas salah paham Mbak Noni. Prayo sungkan to nak sampai aku nyilih duit sampean. Kudune nak iso malah ngweni. Wong nyoto-nyoto sampean iki mulih kok sawah to Pak No mampir omahku. Nyilih duit jare arep nggih duwiki rabuk. Mosok wis lali? Ya wis ngene Mbak Noni nak sampean ra percaya tak celukne Diwo. Mergo Diwo ndingi ngerti nak aku sedina iki tenan gak nyandini Mbak Noni. Sampean kene iki dulu ya. Wo, Diwo, cah kemeng nyandi, pisang kok yo renek. Walah Mbak Noni, Diwo jalah kok yo renek pisang nih. Peh. Yo wes Pak No, rapopo lek sampean atrah gak rumangsani nyilih. Aku tak mulai hae, masih do blonjo yo wes rapopo. Eh, ojo Mbak Noni. Dino iki sampean kudu blonjo, aja sampe ra bakul. Sampeanku rugi lho. Lah terus duwe apa to Pak No sing arepe dingge blonjo? Wong dhuwitku lho garek kuwi tok. Lah iya sampean sing tenang ae, tak jikukne. Kira-kira sak juta nangge blonjo sampean kurang ora Mbak Noni? Yo ora to Pak No, sampean kan dingi nyilih sak juta, yo sampean balekne sak juta to. Oh ngono. Ya wis, tak jikukne Mbak Noni. Kok terima duit 1 juta duit apa tuh Mbak Noni? Kok sama memang ngomong 10 juta yuk? Panggah tawai 10 juta. Pak No, lo nalon toh. Itu gak ngerti gitu.
apa iki? Gak popo Mbak Noni, sing 500 minggu sampean gawe tumbas bensin. Tenan gak popo to Pak No? Suwel gak popo tenan Mbak Noni. Eh Pak No, sampean kok malah ketok ganteng, ketok tambah enom rambutnya disemir ngono kuwi. Oh. Masuk ke Mbak Noni. Padahal tak semir saidi lho. Dane nak tak semir kabeh, kira-kira saya ganteng ya Mbak Noni. Ojo Pak No, lek disemir kabeh malah koyo luwak engko sampean. Kone gantenge pol-polan kok. Ya wis ngene Mbak Noni ya. Karun dene aku nak koyo luwak yo gak suka lho. Ya kon Pak No kula matur suwun. Kon aku tak bablas blonjo. Heeh Mbak Noni, hati-hati lho. Nggih Pak No. Oh, Mbak Noni. Ayo, jangan sopong. Dengan. Wani utang duit Mbak Noni gak jenengku. Janji konangan. Kelakon tak jejeri botot cangkemmu. Mbak Noni, kok kesusue toh? Alah, pokok wis petule ya wis to Dik Tiwo. Ngono ya. Yo no. Ya wis ya Dik Tiwo, aku dhisik ya. Ya Mbak Noni hati-hati. Cie cie. Bayem rine lho, ketampulane. Ayam mati nih, berketekan pujaan hati nih. Pujaan hati dengkul mau melocot wih. Rangti paib, mari ketiban lah wanget wih. Baru ketiban kamu kok panggaresi toh, mpoy mungkin. Pujaan nak gemblung yuk kowe rangti tembung sanipan. Mbak Noni mulurini, lah kok nagih duit nih paib dulu. Lah padahal paib kira tau utang duit Mbak Noni. Sing main jemblung aku wih toh aku wih. Jalanan diutang terus napa to Pak kok ditagi? Lah ngono ki mbang panggah mbok wae. Ya panggah tak wae to nduk, apa meneh sing takok Mbak Noni, jangankan kok 1 juta, 5 juta apa panggah tak wae. Tapi sing dadi pikirane Pak E iki, sapa manusa wi lho kok wani utang duit Mbak Noni gawe jenenge Pak E wi lho nduk. Mosokno gendut ya Pak? Lah nyapa kok tekan gendut ki? Masalahe ndek iki ke piye kok, aku iso kaya pamu poro. Poh, hee, dud, persis. Tapi iso mau dilogok jalan pora. Ya rapi enak tau, kuih lo ngomongin pakmu. Ya lah gak kopi rek. Iso mantu aku, kena kena. Masuk disalah gunanya ya pak. Pancen manusia kurang totoh. Ojo untuk truk jengkung gali noli. Janji raso ngelam putih dapuramu. Logok jalan. Wes wis rasa melu urusane wong tuwek, kowe dhewe yo ngono klambi mbok sisine nyapo. Yuh, ge kaya apa minggu nasibe gendut. Jane ngenah jam ora to. Lumayan jam 8 sampe yaene ora teko-teko iki. Maklum gare wong tuwek, ape bongkol koyo nyemayani barang. Ora semayani tuku motor akhire mbok niki. Biyu, bocah wis merongos nek kono tenan tibake. Tol, lawe nyapa kok di kene? Ini ngenteni wong ra teko-teko malah sing teko celeng gembel. Gak popo, Dut. Gak popo maca ayu koyo ngene.
jelas mayan karo wong kowe. Kowe wis modelmu koyo ngene, kemeruh sok tahu. Ya jelas seru, wis to ngaku wae, mbok menawa aku kowe iso bantu. Jujur ya Ndut, patra aku ki ngenteni wong kok. Lah kowe kok ngerti to? Ya jelas ngerti to, Tul. Keluargaku lo dukun kondang kabeh. Sing mbok enteni wonge lek brengose sing kaya ular geni gitu. Iya, pancen brengose kaya ular geni. Lah kowe kok panggaruh ya to, Ndut? Kudune kowe lek arepe semayane konsultasi dhisik karo aku. Kowe lek janjian karo Galino to? Mau badokan semayane konsultasi barang kaya arepe nyang dokter e. Iya, Galino sing nambali ban karo awakmu kae lho. Kuwi kenyemayani aku, ngajak ning dealer, aku pe ditukok ning motor. Sampai saiki tak anteni ra teko-tekoi. Kowe percaya men karo Galino. Wong lho cangkeme-cangkem begenggek. Mosok to, Ndut? Iya, jangankan kok awakmu sing ayu ne kaya ngene. Lho ngakue bolak-balik diapusi yo karo Galino. Ya ngapusi awakmu gek dirahapani lho. Piye to, ya bener rupaku kaya buta cakil, tapi aku iki asline jujur, mangkane dingge mpompokan terus karo Galino. Berarti aku yo kelakon diapusi tenan. Wis to, kuwi kok janji wonge rene. Mbok doblak letong cangkemku lho ora apa-apa. Ya terus piye, Ndut? Kadung tak rewangi ra buka tambal ban nek lah yo rugi no aku. Lah kowe kok ngenteni janjine wong kuwi? Sampai obodo ketek lho ra bakal teko. Wong kuwi lho omong lho, isuk tempe sore dhewe. Padahal wong ini yo sugih, ganteng, gagah, mosok ngapusian. Sugih apa? Sugih utang iki, heeh. Mangkane bingung nek golek apus-apusan. Wis ngene. Aku terno dudu ana omahe tak paranani tuman wong kuwi gak duwe pelajaran. Mbok kon ngeterne nendi to, Tul? Percuma. Wong kuwi asline gak duwe omah. Mending melok aku jalan-jalan to enak. Mau ngono ya, Ndut. Lha kowe duwe sangu ngajak aku jalan-jalan. Sangu gampang. Gak duitmu dhisik kan kenek to, Tul. Apa? Kere. Bae padha dene arung Galino ta. Wis ngene, aku saiki tenan mulih sik. Kok mulih to? Gak iso jalan-jalan ta iki? Salah, jalan-jalan gampang ku. Walah. Eh, lan delok potongane kaya celeng montore yo apik to. To, lha iki nyapa ning kono? Lha iki pegak montormu to, Ndut. Ngawur, kae lo kendaraan aku. Masalah kere-kere ket biru penggara gablek apa-apa. Wis to manut aku penak-penak. Penak apa ora tau penak. Wis nang numpak cucian sing ruso. Pintu gaspol rempol, oke? Wis mangan gurame to. Heeh. Lah kok mangan opo ndingi? Aku ndingi mantri caritane. Lah saiki wayahe aku pengen mangan rawon. Lah awakmu tak nguyung heng kok enak empane. Masuk. Bos. Bos Kidot. Ndut. Bos. Bos Kidot. Enak nyok. Masa wong wis melancarkan aksi selanjutnya. Kuwi iki loro kondi. Yo nawane. Bos. Sawangan kae lho. Iyo. Bahaya, ambune wangi nyok. Berubah ketoke. Ya dadi tak gawe ya. Kok delok dong koyok Pak purung aku pisan. Pak, kowe iki lho apa diarepi? Biar pilin kue sing raruh. Saiki dikono kopi ae nyok. Oke.
piye nyok, wis kaya pakno warung aku. Wis persis di, tapi sayang suarane. Kok mirip suarane? Urung padha no. Piye nyok, wis kaya pakno warung aku. Wah, lah kok persis to lah kan? Ya, saiki ngene nyok. Piye? Wis saiki dadi yo aku. Heeh. Nglamar tiyo nang gone pakno. 1, 2, 3 Pakno. Loh, mungkin di sing bagus dhewe. En opo le? Sakrene kula kali tiwuk niku pun gandeng dangu. Oh, niki kula ajeng ngepek tiwuk, ajenge kula lamar. Oh, tiwuk arep mbok lamar to, Le? Nggih, Pak. Ora apa-apa, Le. Janjane ket mbiyen, Le. Mantu sing tak gambak ya kaya kowe ngene iki, Le. Senajan raimu ra gotro, cangkemmu rada nyongot. Tapi petalmu kuwi lho, Le, sing tak andalne. Gak apa-apa, aku setuju kok. Wah, lah raimu malah ngelokne aku kowe. Gorene genten aku sing gawe. Oh. Jadi, wis kaya Pak No burung. Wis nyok. Asline lho sik pantes aku nek karo Pak No. Wong kuwi lho di, asline mung kandel bringose tok. Nyaline asline kiyu. Kaya wibawa barang sik wibawa aku. Kaceke kono menang pamor di, mergo aku kalah start. Kuwi ngerti neh mlakune. Ya, persis kaya mentok dobol. Ngono arep pek marot tuwa, aku lejan ramat. Yes. Di, masa wis ket mang de? Syukur syukur. Beh, ngono ora kabar-kabar. Ya genten awakmu, nggih. Wegah nang gawe ning kono to. Los. Pak No, men ket tau to. Pancen dilogok jalan kabeh. Dapuramu koyo precet kendel-kendel ngelek-ngelek aku wae. Ampun Pak No. Ampun Pak No. Hei, apa yang diwe? Arep nguyuh Pak No. Dempet. Aku ora tahu mantumu to Pak No. Nggih blangkrah apa mantu kok salumi kok. Oke. Ampun Pak No. Aku kecil aduh.